Sugeng dalu pasaran. Sugeng dalu disangene sugeng dalu kula. Nggih, nami kula sinten, Pak? Ki dalang cahya pun pati. Alhamdulillah, kenapa mau lali? Kami dalang sinten jenengan? Oh iya. Ngapunten. Soale jenengan nembe ditanggap sepindah niki. Nek Mas Gareng pun kepanggih teng Desa Prayungan Sawu, teng Kori Sawu Pulau Wisi. Sesine Pak Camat, sesine Pak. Sesine pun kadang iki. Kalau nek kali Pak Yoyo kok dereng kenal, mergo Pak Camat urung tau nanggap Pak Yoyo. Wah, nggih. Niki wonten gangsal 12 desa. Nggih. Publik nembe ping sekawan mayangan dalu menika. Di wilayah kecamatan Malah saben dari 4 desa pun wayang sedaya, Pak. Sampun. Nah, kantor kecamatan kapan di wayang, Pak? Mayangane mboten ngeten bersih kecamatan. Wontene bersih desa. Oh, angel iki diarani rek. Wonten ukara bersih kecamatan diwontenaken nanggap jenengan. Soale nembe imut iku wae. Nggih, nggih. Ono iki acara bersih desa. Nggih. Bersih kecamatan mboten enten. Payah. Nggih, Berarti nembang apa, Pak? Monggo. tinambah apa? Lintang Semolo. Oh, nggih. Saged kalih bulurah. Oh, duwe kalian dulu lah. Nggih. Oh, Saged nggih. kalih artisnya nggih dalan nuntut suara niki. Nggih. Monggo, monggo. Monggo, Lintang Asmoro, Pak Camat kalian Bu Lurah. Kalian dulu lah. Monggo, Pak Camat. Langsungan mawon nggih. Siap, nggih, siap. Monggo, Cok. Tetes.
niki viral. Viral piye? Duet tersulit nggih niki. Biasanya ki enek kendang cukung ngeletun lah. Ini kan rada susah ngeser. Tapi saya itu Pak, suatu bapak saya anu biasa karaoke itu pundi to Pak? Malah ngopo datang nganggo ngene iki yo piro. Mbok ampun ngeten iki Pak, kula tukang lipat. Wonten malih. Tapi jenengan ya tenan wonten. Wonten wah katane tenan. Ngeten Pak, ngeten mawon boten sekeca wong bululah dereng kok jenengan. Malah nyambuk bulurah. Nggih, sembah nuwun Pak Camat, bulurah sembah nuwun sampun menghibur warga masyarakat. Nggih. Siap Mas Darren. Ya selalu, nggih. Aman. Sama tepuk tangan Pak Camat kalian bululah. Kulo wakil mau betul Pak. Iki keren. Iki palinganipun saking Ibu Camat. Ugi-ugi berkah barokah nggih. Kalau bulurah sing badhe kali Pak Camat ngoten iki. Iki berkah barokah. Iki tumbas katon jero. Aja. Wong pun telung dina ra mulih. Terima kasih. Yo, diaturake Slendro.